Ji teman-teman nyebut Mama Tia yang drojok gedung pering Lamongan nggih. Sugeng dalu Mama Tia sing duwe bakso drojok. Selamat malam Mama Tia. Nggih wonten dalem drojok. Selamat malam buat penonton buat live streaming. Pak Supriyadi Juruk. Wonten dalam Juruk Pak Pri. Selamat malam. Ji cuma tepuk Evita gedung lele. Zaman saiki kok ren yo akeh srobotan. Nek ireng dek Apa iku Cak? ireng lutung anak ketek kok mangan kerupuk kanjeng seneng dek wis gak usah pretang pretung nek bondone antek adek warung ning daerah Klubuk. Kok enak sih ngono. Abang maneh Abang apa, Dik? luntur. Apik berarti nek luntur. Wong sing ijo lunture putih. Juara. Jamane ora ngeluh yura sing duwe bojo cakri ora tau mulih. Ijo-ijo dek godhonge karang godhong wijen kecemplung kali ya bani jane ya duwe bojo dek jarane garai soro enak ijen dek Enak wong loro kok. iso ngratani nek wong loro ora iso ngratani Dik dadi rondo pilah wis ngamuk ae ya Dik atu Dik Matur wijaya jah kuwi tunggal aku kok kali enak ditatani duwe bojo cak sukri ya piye ojo selak seluk mau nyerotoke dapak kok ijeno ya tak ladeni suwe ora nate jamu sapa iki jamu leh godhonge bayem jamu Dik bayem gak apa-apa nek jamu suwe ora ketemu lah terus ketemu pisan ning ati ayem suwe Dik ora jamu jamu
jamu godhonge eri godhong eri lho nyato wis suwe dik ora ketemu bareng ketemu ning Wotan Sari suwe ora nate jamu Cak Sukri jamu dhewe toto jamu sisane blonjo ki jamu godhonge latep ah gatel dik suwe ora ketemu pisan ning peteng gile preman suwe ora jamu mas jamu dek iya mas godhonge ringin kasap wis suwe dek ora ketemu bareng ketemu lah bocah kae kok pengen cah kae lho dik tukokno mas ora di duwe aku jajan apa wae blas karek citok tok lho nek ora noko aku ya emoh kok ora iso nukokno kok oleh bayaran manjak dik takokno mas iya sapa wae nek ora cak priya aku ya emoh benadok berarti priya suwe ora tau jamu jamu ning Surabaya kok adoh mas adoh dek nanti wis suwe ora ketemu dek bareng ketemu wis keduwe wong liya suwe mas ora tuku jamu padha karo aku dek tuku jamu ning pasar Nganjuk aku iku petuk ngrodokan suwe mas ora nate ketemu pisan sak bendina kepengin petuk suwe dek iya mas ora jamu godhonge apokan wis suwe dik retno ora tau ketemu ora ketemu arek gak wani nekat bojo sesok tak sini ayo dik esuk-esuk nyala bojo yen penak ora tak belekne tak jejelmu seminggu bae yen penak ora tak belekne apa kene penak ra dibalekno bojoku ora tak silih gak apa-apa dik wong wis penak tak aku dhewe bojoku ora tak silih-silihne ben awet yen pengen golek bojo dhewe pinter nek dhek nyileh oleh